Yang coba kayak apa? Bersama Cakra. Iya, ningrat. Yo. Rasane ati kangen nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang masung bagus tak jalojo selek katresnan panceni tresno kuwi ake pacoba arep tumago ngambi katresnan iki yen aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaning
Luar biasa, Jo. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Heeh. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update.